Pembelajaran Bahasa Jawa. Yuk konco-konco sami mirengaken cerita ing diwaos Ustadzah. Ninik bocah sregep. Saben esuk Ninik gelem nyapu. Ninik nyapu jogan. Ninik uga nyapu latar. Latare dadi resik, omahe dadi nyenengake. Saniki cobi rencang-rencang mangsuli pitakone Ustadzah nggih. Nomor setunggal, sapa sing nyapu? Nomor kalih, bocah kuwi nyapu anake ngendi? Nomor 3, sawise disapu latare dadi. Nomor sekawan, kapan oleh nyapu? Terakhir, nomor gangsal, nang endi leh nyapu? Rencang-rencang tulisaken jawabane teng buku tulis halus nggih.